nuwun Pak. Dan kaya lebaran nggih Bu. Wes pokoke sing ketika lebaran, lah kula diparingi sangu kaya lebaran. Ya ora. Sing maringi amplop pakai banget. Nggih, alhamdulillah Bapak berkah nggih Pak. Nggih maringi. Kuwi menghargai hasil karyamu. Oh iya matur nembah Sebab nuwun. neng kan kabudayan Jawa. Nek iso ki aja mek nguri-uri. Oke tembung, oh ini nguri-uri bocah. Sing penting ya nguri-uri ning ya ngurip-urip. Nggih. Sing nguri-uri dhewek. Sing nguripi Bapak Muhammad Basuki. Buktine nanggap kan jadi dhewek urip. Iya, alhamdulillah. Urip jadi duit maksudnya. Jadi ngesuk mekare. Sing ngarep-ngarep ya kuwi tahun ngarep. Nah, sing ngarep-ngarep tahun ngarep. Nek iso ki setahun pindho ngono dadi. Nggih, amin. Setahun ping kali nggih Pak Basuki. Nggih, siap. Wong sing menika Anu tanggal pinten Pak? Bulane napa? ngene wae nek supaya ditimbali rene meneh. Saiki Pak Basuki caosana panjer. Manjeri dhisik. Manjeri. Oh nyong depeni dhisik. Heeh, di DPC. Pak Basuki sesuk nek wayangan kula diundang nggih. Oh nggih. Kula depeni rin nggih Pak. Heeh. Lho kok ngrora sida. Iki jenenge DP. Oh, bablas. Matane. Wis yakin lho. Kowe engko bali liwat ndi? Rika arep nampani apa? Lho nek bali liwat ndi tak takoni. Ayo liwat jalan-jalan ngendi? Aja jalan bocah lho. Kuwi trotoar ngerti ra jalan bocah iki. Niku paman kula. Paman kula. Pamanmu? Heeh. Paman kok cilik. Kok kaya jelajahane kok cibek, jelajahane kurang. Ke dalang juga. Oh. Iya. Iya trae almarhum Le Adi Sugito. Dadi kabeh iki saka kono. Leres. Apane? Le sinau ya neng kono. Sapa? Anakmu. Ya bacotke. Yuk, tarik. Wah, bantere. Catetlah sakjroning ati tatan luntur kaya menak ati aku kowe dadi garwa ning gubuk asmara. Matur nuwun Mbak Nggih, Dian. sampun. Nggih menika sandamel wonten Sisan apa mundutan Pak? Nggih, Sampun. monggo pun waos Pak Dalang. Menika saking Pak Rahman Wakil Ketua DPRD Purworejo. Nggih. Pak Rohman. Ah, le gawe kok kotak segitiga tadi. Wah, wong gare nampa ndadak kan ijik. Paring bebungah. Yo diaturi munggah. Monggo Inten Pak. monggo. Pak Rohman. Oh. Ngersake lagu menapa dos pundi, Pak? Diaturi munggah. Podang kuning. Oh. Anu panjenengane ngaturi jempol loro dipersilahkan. Oh, nggih. Mbok menawi dipun walehken rencang-rencangipun sinten wakilipun Pak Rohman? Ah nggih Pak Monggo, Pak. Camat, Pak Camat, Pak Camat. Monggo Pak. Sapa to? Mbok ora sapa kewo sah. Dianggep kaya omahe dhewe. Ora mah temen. Lah ya ora apa-apa ditimbali